Dilanjutkan oleh Imam Nawawi, wa'lam ngertiyo sapa sira anan niyahata sak temene ngeratapi. Raf'us sauti tegese mbanterne swara. Bin nadbi kelawan ngeratapi. Wan nadbu utawi ngeratapi iku ta'didun nadibati. Wan nadbu utawi kang aran nadeb iku ta'didun nadibati, oleh ngitung-ngitungi wong kang ngeratap bisautiha kelawan suarane nadibah, wong wadon kang ngeratap ngitung-ngitung mahasinal mayyiti ing kebagusane mayit. Wakila, ya, disebutkan siapa lagi yang akan memberi aku makan, siapa lagi yang akan menyambut aku setiap aku mau pulang, gitu loh. Siapa lagi yang akan senantiasa memperhatikan aku. Dengan suara keras seraya dia meratap. Itu definisi pertama tentang makna meratap. Wakila landen kendikake huwa utawi an-nadbu iku al-buka'u nangis alaihi ing atase mayit. Ma'a ta'didi mahasinihi sertane ngitung-ngitung kebagusane mayit. Qolah awe pendapat sopo ashabuna golongan kita. Wayahrumu lan haram apa raf'us sauti banterno swara. Bi ifroti kelawan pepeko fil bukai ing dalem nangis. Sebagian ulama mengatakan bahwasanya mengeraskan suara karena kecerobohan dalam menangis, ya, itu pun haram. Jadi mengeraskan suara karena kecerobohan, karena wa yahrumu raf'us saut bi ifrati fil bukai. Jadi nangis karo ngomong ngono, ceroboh akhirnya omongannya tidak teratur, itu ya juga haram. Lanjut. Wa ammal buka'u anapun utawi nangis. Wa ammal buka'u anapun utawi nangis alal mayyiti ing atase mayit. Min ghairi nadbin kelawan tanpa ngratapi wala niyahatin lan kelawan tanpa tegese ngratapi. Falaisa moko ora ono opo nangis iku biharamin tetep kelawan hukum haram. Faqat rawaina lan teman-teman ngriwayatno sapa kita fi sahihil Bukhari wa Muslimin ing dalam kitab sahih loro yaiku kitab sahih Bukhari lan kitab sahih Muslim. An Ibni Umar den riwayatake saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bali sinten Ibnu Ubadah wa ma'ahu lan iku tetep sertane Ibnu Ubadah Abdurrahman ibni Auf utawi Abdurrahman bin Auf wa Sa'd ibni Abi Waqqas lan Sa'id bin Abi Waqqas wa Abdullah ibni Mas'ud. Fabaka moko nangis sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'a moko ing dalem arangelane ningali ing Rasul falamma ra'a moko ing dalem arekalane ningali sapa alqaum buka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring nangise Kanjeng Nabi. Bakau moko padha nangis sapa kaum. Faqala moko nuli dawuh sinten Rasul, ala mbok yo apa to ora. Ala iling-iling utawa apa to ora. Ala iling-iling. Tasmauna ngrungokno sapa sira kabeh. Tasmauna padha krungu sapa sira kabeh. Innallaha sak temene Gusti Allah iku dawuh Rasul. Iku la yu'adzibu. Ora bakal gelem nyiksa sapa Gusti Allah. Bidam'il aini kelawan
banyu mata, wala bihusnil qalbi lan ora sebab sedih ati, walakin yu'adzibu tetapi nyiksa sinten Allah bihadza kelawan iki lisan maksudnya, au yarhamu utawa melasi sinten Allah, wa asyaralan awe isyara sinten Kanjeng Nabi ila lisanihi sallallahu alaihi wasallam maring lisane Rasulullah tidak akan menyiksa orang yang hanya menangis ataupun hanya sedih. Tapi kata Rasulullah bahwasanya beliau menjelaskan orang itu akan disiksa karena lisannya yang tidak dijaga. Ataupun Allah ya juga akan memberikan kasih sayang kepada mereka yang mau menjaga lisannya. Karena hadis ini itu dijelaskan wa asyara ila lisanihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi seperti itu. Warawaina lan ngriwayatna sapa kita fi sahihihima ing dalam kitab sahih loro. Maksudnya ya kitab sahih Muslim, Bukhari lan Muslim. An Usamata dan riwayatake saking Usama ibni Zaid radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rufi'at dan aturake ilaihi. Saya ulangi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku rufi'at dan aturake ilaihi maring Rasul sinten ibnu ibnatihi, anak lanange anak wedoke Rasulullah, wa huwa utawi ibnu ibnatihi iku fil mauti tetep ing dalem kepaten. Jadi diceritakan dari Rasulullah gampangannya mendengar anak laki-laki dari putrinya Zainab ya sing ate sedo gitu ceritanya, yang akan meninggal. Fafadat aina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fafadat maka nuli milih meripat lorone. Ya gampangane nangis. Meripat lorone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka nuli matur lahu maring Rasul sinten Sa'id. Ma utawi napa? Hadza ikilah hal. Ya Rasulullah. Ya Rasul napa niki kok kedan jenengan nangis? Qala dawuh sinten Rasul hadhihi rahmatun. Hadhihi utawi ikilah tangisan. Iku rahmatun rahmat. Ja'alaha kang dadekake ing rahmat sinten Allahu Allah taala maha luhur sinten Allah fi qulubi ibadihi ing dalem atine kawulane Gusti Allah. Wa inna ma yarhamu angin pestine ngrahmati sinten Allahu Allah taala maha luhur sinten Allah min ibadihi saking kawulane Gusti Allah ar-ruhamaa ing wong kang padha seneng melasi. Ing kawulane kang padha seneng melasi. Kultu ar-ruhamaa utawi lafat ruhamaa ruyat dan riwayatake apa ar-ruhamaa bin nasbi kelawan nasab warrafi fanasbu moko utawi nasab iku ala annahu sak temene ruhama iku maf'ulu yarhamu. Iku lek diwaca nasab berarti ar-ruhamaa iku dadi maf'ul. Warraf'u utawi wacaan rafa
iku ala annahu khabaru inna. Khabaru inna. Wa takunu ma bi makna alladzi. Wa takunu lan ono apa ma lafat ma bi makna alladzi. Kelawan nganggo maknane lafat alladzi. Jadi boleh dibaca ruhamaa, boleh dibaca ruhamau. Ya. Ya. Kalau dibaca ruhamau itu gini caranya bacanya. Innama ya. Innama angin sak pastine perkara. Ya. Yarhamu kang bisa melasi sinten Allah taala hale maha luhur sinten Allah min ibadi saking kawulane Gusti Allah iku ar-ruhamau wong kang padha duweni sifat welas ase. Dadi khabare inna. Mubtadae inna iku ma. No. Tapi lek ruhamaa iku dadi maf'ule yarhamu. Berarti innama angin pestine utawi perkara iku yarhamu bakal melasi ngono berarti. Iku ne ana ndek yarhamu. Yarhamu iku yarhamu bakal melasi sinten Allahu Allah. Ta'ala hale maha luhur sinten Allah min ibadi saking kawulane Gusti Allah ar-ruhamaa ing wong kang padha duweni sifat welas asih. Oke, lanjut. Ya. Warawaina lan ngriwayatna sapa kita fi Shahihil Bukhari ing dalam kitab Sahih Bukhari. An Anasin den riwayatake saking sahabat Anas. Radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allahu Allah. Anhu ando saking niksa ing sahabat Anas. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku dakhala wis manjing sinten Rasul ala ibnihi ing atase putra lanange Rasul. Ibrahima nyatane Ibrahim. Radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allahu Allah anhu ando saking niksa ing Sayyid Ibrahim. Wa huwa utawi Sayyid Ibrahim iku yajudu binafsihi judu. Wa utawi Sayyid Ibrahim iku yajudu binafsihi kate sedo awake ngono lah wis maknane. Menjelang ajal. Terus karena menjeling itu faja'alat moko dadi apa aina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi nangis meripat lorone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faja'alat moko dadi apa aina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Meripat lorone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku tadrifani kang milih karone, kang milih banyu karone. Faqala moko dawuh sinten faqala moko nuli dawuh utawa matur lahu maring Rasulullah sinten Abdurrahman ibni Auf wa anta carene Abdurrahman bin Aufi wa anta le utawi panjenengan ya Rasulullah faqala wa anta wonten napa panjenengan ya Rasul ngono. Faqala moko nulin jawab sinten Rasul yabna Auf innaha rahmatun. Hei Ibnu Auf innaha sak temene aina tadrifani iku rahmatun rahmat. Summa atba'uha bi ukhra summa utbi'uha moko den nuti apa rahmat bi ukhra kelawan peparing kang liya jare Rasulullah. Faqala moko nuli dawuh sinten Rasul innal aina tadma'u
Faqala moko nuli dawuh sinten Rasul, innal aina sak temene mripat tadma'u kang milih apa ain wal qalbalan ati yahzanu kang sedih. Walana kululan orang ngucap sapa ingsun illama angin ing perkara yurdi kang den ridani apa yurdi kang den ridani yurdi kang ridani sapa Rabbuna pangeran kita. Inna sak temene kita bifiraqika kelawan oleh kepisahe kita ya Ibrahimu ing sira ya Ibrahim iku lamah zununa yektine wong kang padha sedih. Jadi gini maksudnya gini, ceritanya hadis ini gini. Jadi ketika Rasulullah itu menemui Sayyid Ibrahim dalam kondisi menjelang ajal. Ya secara tiba-tiba ya normalnya manusia Rasulullah menangis. Kemudian melihat hal itu Abdurrahman ibn Auf bertanya, kenapa ya Rasul? Kok harus menangis gampangane? Cari gak entuk. Gampangannya kayak gitu. Katanya tidak boleh. Akhirnya dijawab oleh Rasulullah, ketahuilah Ibnu Auf bahwasanya air mata ini itu adalah bahwasanya ini yang terjadi adalah rahmat yang nanti akan diikuti dengan hal-hal yang lain. Pertama, ketahuilah sesungguhnya mata nanti itu akan menangis, hati itu akan sedih. Dan sesungguhnya aku tidak akan berkata kecuali apa yang sudah diridhoi oleh Allah. Gitu loh. Wa inna dan keperpisahanku denganmu wahai Ibrahim pasti akan menimbulkan kesedihan. Artinya ini adalah sedih yang normal. Normal wong sedih itu boleh gitu loh. Normal orang sedih itu boleh, yang tidak boleh itu meratapi. Hal-hal semua yang terjadi itu adalah bagian hal yang dikehendaki oleh Allah untuk terjadi. Maka tidak ada alasan bagi kita untuk tidak menerimanya dan tidak ada alasan untuk kita untuk tidak meridhoinya gitu loh. Urusan sedih itu adalah hal biasa dan itu hal yang diridhoi oleh Allah. Gampangannya kayak gitu. Oke, terakhir. Wa ammal ahadisu anapun utawi piro-piro hadis as-sahihatu kang sahih annal mayyita sak temene mayit iku yu'adzibu den siksa sapa mayit bibukai ahlihi kelawan sebab nangise keluargane mayit. Bibukai ahlihi kelawan sebab nangise keluargane mayit alaihi ngatasi mayit. Falaisat ala zahiriha wa itlaquha. Falaisat moko ora ono apa ahadits iku ala zahiriha ing atase zahire nangis. Wa itlaqiha lan mutlake nangis. Bal hiya balik utawi ahadits iku muawwalatun kang den takwil. Waqtalafa oleh karena itu waqtalafa lan padha beda-beda sapa al ulama fi takwiliha ing dalem nakwili maring buka utawa ahadits ala aqwalin ing atase pira-pira dawuh adharuha kang utawi paling baguse utawa paling pertelane akwal wallahu utawi Gusti Allah iku a'lamu annaha sak temene akwal iku mahmulatun den arahake ala ayyakuna ing atase yen to ana lahu kedue buka apa sababun sabab fil bukai ing dalam urusan nangis.
Imma bi ayyakuna. Kurang sana mil. Imma bi ayyakuna ono kalane gambare kelawan yen to ono. Ya ngene berarti iki. Annaha mahmulatun ala ayyakuna lahu sababun fil buka. Imma bi ayyakuna ono kalane bi ayyakuna kelawan yen to ono apa sabab iku ausahum oleh wasiate mayit ing nas ya bihi kelawan buka au ghairi dzalika utawa kelawan liyane mengkono-mengkono auso. Jadi para ulama menangis itu bisa khilaf ditinjau dari penyebab dia nangis. Ada kalanya nangis itu ya bukan karena meratapi, karena memang wasiatnya si mayit untuk ditangisi. Waqat jama'tu lan teman-teman wis ngumpulake sapa ingsun kulladzalika ing mengkono-mengkono ikhtilaf au mu'dhamahu gede-gedene khilaf au mu'dhamahu utawa gede-gedene zalik fi kitabil janais ing dalam kitab jenazah min syarhil madhabi saking syarae kitab muhadzab. Wallahu utawi Gusti Allah iku a'lamu zat kang luwe pirsa. Tak lanjut. Kata Imam Nawawi, waqad jama'tu kulla dzalika mu'dhamatun fi kitabil janais min syarhil muhadzab wallahu a'lam. Kata Imam Nawawi, nangis itu adalah sesuatu yang dilarang. Ya, dari beberapa hadis yang sudah dijelaskan itu terjadi perkhilafan antara ulama tentang menangisi orang yang sudah melihat. Cuman untuk masalah menangisi itu tidak falaisat ala zahiriyah, tidak hanya murni dilihat karena menangisnya atau mutlaknya menangis. Akan tapi masih banyak ulama yang mengartikan berbeda atau mentakwil, mendefinisikan, mentafsiri lah. Cuman pendapat yang paling muktamad atau pendapat yang paling kuat mengarahkan nangis itu dilihat dari apa yang menyebabkan dia itu menangis. Misal dia menangis ya karena memang ada wasiatnya si meninggal untuk ditangisi, itu tidak masalah. Tidak menyebabkan berdosa. Dan semua penjelasan terkait perkhilafan ulama tentang masalah menangisi mayit itu sudah dijelaskan oleh Imam Nawawi secara garis besarnya di dalam kitab Janais, di dalam kitab Muhadzab. Jelas? Terakhir, ini pendapat Syafi'iyah. Kola dawuh sinten ashabuna sahabat kita. Waya juzulan wenang opo albuka unangis qoblal mauti ing dalam sadurunge mati wa ba'dahulan ing dalam sakwuse mati. Nah, walakin qoblahu aula, walakin tetapine nangis qoblahu ing dalam sadurunge maut iku aula. Dadi lek ate nangis so dhisik, Bos. Wis tuwake loro nangis entekno banyu motone. Dadi iku gak apa-apa. Lil hadisi krono ono hadis as-sahihi kang sahih fa idza wajabat fala tabkiyanna bakiyatun. Waduh, engko Dek Kang Husni. Terakhir, sebagian Syafi'iyah, golongan Syafi'iyah itu memperbolehkan menangis sebelum mati atau setelahnya mati. Cuman menangis sebelum kematian itu lebih utama dikarenakan ada hadis sahih. Bunyinya hadis sahihnya fa idza wajabat moko ing dalem arekalane teko kematian fala tabkiyanna moko ojo nangis temen sapa sira. Fala tabkiyan namo ko ojo nangis temen sapa bagiatun wong wadon kang
nangis. Iku wajabat maknanya iku wajib, artinya ketika, tapi yang dalam keterangan yang lain itu maknanya itu adalah nangis itu. Lanjut sih. Waqat nasolan teman-teman wis kenal sinten Asy-Syafi'i Imam Syafi'i rahimahu mugi-mugi melasi ing Imam Syafi'i sinten Allahu Allah. Wal ashabu waqat naso wal ashabu lan ashabus Syafi'i ala annahu ing asatane kelakuan iku yukrahu den makruhake apa al bukau nangis. Yukrahu den makruhake apa al bukau nangis ba'dal mauti ing dalem sawise mati. Karohatan kelawan kemekruhan tanzihin, karohata tanzihin kelawan makruh tanzi walayah rumu tetapi ini ora haram. Sebagian kalau dilihat dari nasnya Imam Syafi'i, menangis setelahnya meninggal itu hukumnya makruh tanzih, makruh yang mendekati keharoman. Wa ta'awwalu lan podo nakwil sopo ashab haditsa fala tabkiyan nabakiyatun ing hadis fala tabkiyan nabakiyatun alal karohati ing atase hukum kemekruhan. Jadi maksud dari fala tabkiyan nabakiyatun itu diarahkan kepada hukum makruhnya menangis setelahnya kematian. Jadi seperti itu keterangannya. Makanya menangisi mayit itu secara umum ya, secara umum itu tidak apa-apa. Yang tidak boleh itu niyaha meratapi ya. Tidak boleh. Kalau meratapi itu tidak boleh. Niyaha atau meratapi yang tidak boleh. Kalau nangis itu normal, tidak masalah. Itu poinnya itu. Lah cuman untuk masalah menangis ini beda di kalangan para ulama. Cuman di sini itu meskipun boleh nangis sebelum kematian atau setelah kematian itu boleh. Cuman yang lebih bagus itu menangisi sebelum kematian. Pas ati mati terus nangis, lewis mati leren. Ketika sudah mati terus ndak nangis itu lebih bagus. Untuk menangisi setelahnya kematian itu menurut ulama sesuai dengan nasnya Imam Syafi'i dan pendapat ashabus Syafi'i itu hukumnya makruh tanzih atau makruh yang mendekati kepada keharuman. Artinya kalau bisa ditahan nangisnya taping mokso kanggo nangis, nah itu nanti masuk kepada keharuman. Itu maksudnya makruh tanzih. Itu seperti itu. Babut ta'ziyati utawi iki iku babe takziah. Insyaallah kita akan lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Poinnya, setiap ada kematian maka pastikan posisi kita dan keluarga untuk tidak terjerumus kepada sesuatu yang menyebabkan kekufuran, yaitu adalah niyaha atau meratapi. Karena mengingat dari semua penjelasan di atas ada dawuhnya Kanjeng Nabi, ada dua hal yang apabila itu terjadi atau dibawa oleh manusia, terjadi di kalangan manusia itu bisa menyebabkan kekufuran. Yang pertama itu adalah at-ta'nu fin nasab. At-ta'nu fin nasab yaitu menjelek-jelekkan nasab. Dan yang kedua itu adalah niyahah atau meratapi mayit. Itu saja pertemuan pada malam hari ini. Semoga kita terus diberikan keistiqomahan sampai hatam kitab Adzkar Nawawi ini. Insyaallah pada pertemuan yang akan datang kita akan lanjut kepada bab takziyah. Kita akhiri kajian kita kali ini dengan pembacaan suratil Fatihah, wal asri, terus kemudian doa wad'ul ilmi dan doa kafaratul majlis. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Wa na khususan li mu'allif hadzal kitab al-Imam An-Nawawi wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wali masyayikh-masyayikhina wali ustadzina wali jamil aulia fil Indonesia wali jamil aulia fil dunia radhiyallahu anhum
wa an sairi sadati sufiyatil muhaqqiqin wal ulama'il amilin wal aimatil mujtahidin. Innallaha ta'ala yahmina bihimayatihim wa yumiduna bimadadihim wa yanfa'una bi barakatihim wa anwari masrarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah wa liqadai hajatina min hawaijid dunya wal akhirah. Hasallallahu maqasidana yassarallahu umurana umurad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma inni istauda'tuka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.